Oh, cepet. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. Kenana no, kok iso. Enggak toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Cakoplak Channel. Nah, Apa tau wani mendem kok kita ora tau mendem kok. ya lho. Ayo, lah mendem apa dus? Lah iya. Ayo ndi lho. Ayo toh. Iso kroso nyantai kroso. Ayo toh. Gagah. Ah, ben penak nyantai kok ayo. Dapat kok yudan kok. Ayo nyantai lugu kroso aja. Kono lah yo menak, ayo toh. Gak penak kroso. Gak apa-apa. Kata momor karo wong itu. Lho, bener ya? Iya toh, Pin. Kok iso gak malah bengah iki lho. Nyantai lho. Papir kekelen. Malah bengah iki to, Pak Piri. Aku gak wani karo wong itu aja. Ora putri wong tangga. Lah iya kok kuwi tanggane gak apa-apa wong tonggo. Kok gak usah omong ngene-ngene iki tas. Ora apa-apa. Ayo. Wong ngomong-ngomongan biasa. Koyo arti temokne Ya ae. iya, kok iso. Ayo. Gak apa lu gotok nyantai kok ngopo to. Yo ngobrol biasa sharing yo. Lah ayo. Roke Mas Guru ni ledek kok Lah ndak lu kok kene lho, kan lu kok kene lho. Lho toh. Ah lu kok kene lho. Aku ndak kok Itu lah jero ketokne toh. Dengar lagi ketok. Wes, Wes. oleh. Wes. Tak sok. Tapi jane iki Paro. Ndak to jajal iki. Kenapa tuh Pengen nyapu lho kok. belajar ngobrol karo saya. Yang penting takoni sih. Ndang putri takon. Ndang to, ndang to. Iya gak. Ndang to pin dialog. Tekok sik piye kabeh. Argumentasi. Ini kan Mbak Tasha. Kayak Ipin arep rokok Anu ini model gini. Mbak, dari mana? Nah, ngono cara Iki misal putri iki kowe gak kenal. Ya. Ndang to. Aku juga nama. Sukane jeren piye lho, Pak? Gue lo 2 kilo ki lho. Lu gue lo 2 kiloan. Lah, Piye tak kira kawapor wong itu. Lah ora ora dikilani putri wi lho, dikilani. Pirang-kilan iki. Lah wi lho. rokok sih ben enjoy yang rokok sih ben enjoy. Aku ora tau ngomong karo wong itu. Lah nyampo. Jadi makanya Bahaya. makanya latihan. Mangkane gini lho. Mungkin karena segar karena hasil tak kok ini. Beda bisa amor kita ora tau amor kok. Wis tekono Lah. medeng aku tahu amor ora. Lah selama ki amor ambek sapa to pin iki? Aduh, wis dia malah ngomong. Aku rapi wis gembel. Oh, cakep. Iya, iya, tapi guru lho, mah guru lho. Rabi iki gak usah mikir wong ayu. Gak usah ya. Kok biasa. Tapi gak, wi misal kowe ngobrol ngomong rabi gak mikir wong ayu ya. Kowe terus terang aja jujur dari hatimu yang paling dalam bahwa ngingeti putri gini no. Piye bener ayu gak? Wong iki bener ayune kawet dhewe kan wis gak Kasih ditekoni iki ayu Wes poka ora sah. wes mekan mbok sumet neh. Masa mendredeg. Rokok Marlboro sekali mbok cret ngono mekan wis ras wis ketok mekan mbok sumet neh dik lho. Wingi nek tekoni. Mbak, begitu amor kok. Dino peraya amor aku. Lah iya. Kuwi kene iki simulasi carane kenalan utawa wedok jowo. Nek kafe amor wis gak. Kape roti wong ya. Carubet iki foto Wah, karo. jangan. Nek kafe aling-aling. Tapi kalau ditakoni wis selama mbiyen berburu neng gone depan pabrik sepatune mosok ya gak enek kenalan pin. Lah nek kok didodot to. Sopo lek sing kerja nang sepatu? Iki mandeke nang ngarep pabrik sepatu. Ipin pi mencari kenalan cewek karepe. Lagi kene iki ono kan jaring. Manuk jaring. Kan jauh banget kalau apa sih jauh tuh. Lah wi lho. Ya terakhir gila survei wong itu aku ngawe enak. Berarti ngerti wong liwat to. Mbok menawa nek Anak cantolan kok dia. Ya. Lho nek cantolan iki bejarane pancing ya. Cek rawani kok. Kowe paling ndak ning kono ki ya. Kowe ngerti cemplon lho, cemplon pabrik sepatu ndi? Ya. Kowe tidak cemplon kon kenale kancane. Ora meneng nek kono lugu. Lah nek kono arep apa kok. Tapi itu aja terlalu enom pin. Aja di bawah umur 30 tahun. Alah, saya kurang 10 lah. 41 kurang sing 70. Ya, Ya Sekarang gua lupa apa tuh piro tuh, Bu? Lah wi lho. Tapi urung ketok tuku wae. Kok netral di urip itu. Urung. Pikirannya ki gak nganu tuh. Arep cak-cak ngono. Guyone ambek tak nom-nom ya pin ya. ya bumi. Ampun wong tuwek iki cuma nggo Sharing pengalaman. Dek iki ora wani lho. Nembak cah itu ora wani. Ora nembak sik, sing penting iki ora kamek nembak sik. Kenalan sih. Nek kenangan dek nek lugu. Lugu ning kan. Wan kene wan. Tok lho.
piye to? Nek pabrik sepatu yo orang ngopi sik nyantai. Lah iki lho Wan, iki selama nang pabrik sepatu pi lho ane takoni wi. Kosong. Ya kosong kok mau jajak kok jak. Denggonge wong piye? Wong iki biasane nek wong Wong apa nek lugu kan yo ora ro to iya to. Kowe gua pajero lah kowe lagi tekoni. Kok nek pabrik ngedek mene wong dhewe omahe ado kan tani takok yo Mas. Terus piye, Mbak? Kuwi kan yo wiro wis pas tae to. Terno piye ngono. Iya to wong dhewe mancing wae. Lah ternyata piye bodho wis diterno Ternyata dhewe. mosok wong moro sing marani malah mobil. Akhirnya mulai nang juga. Kene pabrik ndi? Pabrik ndi? Kene. Pabrik sepatu lho. Kene berarti ya. Nek Tak bijine tuku lho sampe Klapiak berarti. kene lho, krapek urung enek. BI to. Oh. Ah. tapi iki prosesnya sih suwi lho ceng ora. Apa neh? Lho, Andi untuk kuning kerapia. Gede kan dikek kos-kosan ngono. Jelas wis digawe. Heeh. Nek pengen dalin tok ngono kowe gelem sering dolan rono. Enggak ya berarti ngene ae kowe daftar dadi tukang juga kos-kosane Andi. Ya. Andi Sodik to. Piye? Lho bapak aku piye kok? Kok mikir oper-operane yo keri. Kowe kan njogo kos-kosane ora bendina mbok tunggoni to Pin. Wayahe ngarit kowe mulih. Bisa ngarit. Sering dolan rono. Wis iki krapek iki. Dul pabrik sepatu. Jadi cukup pintu masuk tol kae keluar tol kae. Wis 50 meter kiri jalan ke kono kan jalan. Wis sing Yo, ngene wis aku ini Mbakno dari tang Jalan lurus kae. Ya ayo gitu pabrik Ya kiri jalan. Oh, kiri jalan. Tapi karo pabrik 50 meter. Ya, kowe wi njogo kos-kosan. Ora njogo nek bedino sering nek kono jalan ngono. Omongan Be Andi sih kan kenal to. Nah, piye? Lah ya Lah, kok sering? ngono. Oh, cuma putrine iki kan Ya nek kono to itu. oh iya. Putri adik anu to, adik dhewe to. Kowe nek kono ki tanpa kenalan dhisik kira langsung ketebel kan. Kuwi lho. Koyo tuku tahu ae. Dadah. Nanti to kae muji kae. Carane lho, ya semule saya nyabut. Masa inspirasi apa melayu ae. Muji ki nyerji muji. Muji Wan Muji Santoso ndak iso to. Ya padha jenenge mujine kok. Kuwi biyen nek gak dikenal karo kancane rawani udah kuwi. Muji. Modele kedele iki wis rabi iki. Aku ru kendel di. Lah kowe nek kono putri Lah nyapa nangis? Nyap, ji nyapa to ji nangis ji. kok ditutup kowe. Kowe nangis lho uripe kipin opo piye? Ketoke nangis lho urip kipin. Saya takonan. Lah brebes. Gak. Nyapa kok? Kowe brebes. Kowe terenyuh ambek uripe kipin. lho. Heh? Tak golekne iki karena. Nasibe ngono. Mbok tangis ya kipin. Arep tak golekne wong. Aja nangis so. Ya wis ngono wis kamu tugasmu saiki malah nangis. Wan. Ya adik dadi kanca ya tetep peduli ngono kuwi. Ya toh. Teman itu harus begitu siap ujian. Teman susah ikut susah. Soale ya wis iki lho masane wis gak trimo masa anu dhewe wisan. Masa tega kliwat wis ana. Wis setahun wis kira-kira kowe nganyarno nek kok. Oh, harapane si akeh iki. Harapane piye? Cik, akeh cik iso. Iso ya. Kelahiran 84. Yakin. Oh iya nangis lho. Kipin lho sampai terenyuh sa. Kak Iwan lho. Nangis anu lho delok kehidupan iki. Iya Kipin. Walah pin jare. Nang biru iso nggae tisu gitu. Walah pin bangetan jare. Semangat pin. Ya tetap semangat tau. Lah semangat tetep berusaha golek doe. Lah piye? Dadi Iya, kok padha kaya ya. tikbut iki to. Omong ngono, Bud. Saiki nek pundok ngene, wong wedok iki nek pengen kudu piye wong lanang. Misal Mas Kipin ki pengen. Yo perjuangne to, diperjuangne to. Wani kedone Nek kon pas iki. wonge nolak ki tapi ki sampean kudu tetep maju terus. Wis Aku lah ya wis sampe Cinta ditolak, menyane bertindak. Lah lho. Saiki kene menyan. dukun te dukun. Duit saiki. Yamin. Arek kowe wani apa ora lho. Tapi Tepani to kok. hari ini rong vlog ya vlogku terus vlogmu membahas
judulmu loh. Jadi ini bentuk kepedulian kita. Tapi Jadi, apa ngerti iku Iwan, Pak Pir, Pak Sodik, aku, Pak Blotong barang iki. nek vlog juga nek sing ternyata wedok. DM ya ta, Lek? Mas Dipi daleme DM apa tuh? Sedih mau berok iku. Tapi yang jelas mingke jare Pak Pir nek Purwokerto gak usah pin, tiwas ora teko nggon ya Pak Pir ya. Kadoan Purwokerto kuwi. Lah kowe ikut. Lah wi lho cek kulone maratuwaku lho Purwokerto wi. Lah piye ta jenenge judul? Purwokerto karo Purwakarta iki beda, Bro. Itu Purwakarta Jawa Barat. Purwokerto Jawa Ya Tengah. lho, wis cedek tapi Ya bol ning HP oleh kuwi kok. ada lah mbok. Rapia apa? Paling ada bergrek ngono lho. Lah iya. Ya gede. Berbeli. Koncone mendeng iki nek koncone mendeng terlalu nom. Konconemu sing Waduh kanca aku wis. dhuwur. Ayo undangan ya. Oh, anu kok. Enggak. Kayak wong lanang lho. Wong iki kowe iki. Rabi wis kok. Sing penting ngene, jenenge wong lanang pengen rapi. Wong dawan Wani nekoni. Cuk. apa kok Wani nekoni, wani kenalan, tanggung jawab. Dah, Ojo terolehan. tetep aku tanggung jawab. Lah urung nek anu, kowe kaya kangamu lek wong wedok. Persiapan gitu nih. Enggak. Peternak kambing persiapan. Lah lho. Pan Yang penting rayuan gobal. Oh. Lah Pak Pir. persiapan minggu kewan ini nggo persiapan. Lah, ngono. pira to kewanmu? Wedhus loro iki gak manak-manak iki wis kudu bosen ae lho. Urung wayah. Bukan pelok kabeh teh, Bing. Iku loro nek didol 2000-an 4000. 4000 ge lamaran kurang ae. Makanya beranak dhisik. Nek ngenteni beranak umure swidak iki. Masih sotik pikiran ngedul. Ngojo pikiran Semangat kok. Ini penting awake dhewe usaha sik. Kita kiri gak sih? Kita kanan Ya guys. apa? Kok jenenge apa jenenge perusahaan. Kira Pensi. Pak Pir kuwi wis 1000% mendukung. Mendukung deh iki koyo mendukung busane mendukung. bosan mendukung lah kudune ngomong bosan. Tapi kok gedang arep kene kowe. Ya separo. Aco. Lah wira ketek ya. Separo to. Busane ngomong ndang rabi sik to beli aku. Sama Pesan-pesan. yang ngono ki tekoni aja muni dhisik. Judulnya aku rapi ki mbok batu orang sungguh. Lah wilo tok cor wilo langsung. Bantu doa ya mau Yo doa. ora ora penting bantu. Kira Pak wis balik mau. Aiman ra kita kijab sire rapi lho. Mosok kalah kowe. Ya kira pedot. Ora Ora masalah. Rasakan. Wali japan iki dadi wong akeh lingak-lingu. Gagu kok. Marai anu dibayangi sih. Yo gak, pokoknya gitu. Saya terima nikahnya. Apa satu drengnya lho. Wes kene lho. Sahabat terima kowe nek gak iso pun ya. Seperti yang diomongkan pakai Kowe kaya mikirmu ki kok sampe ijab kabul sik jodohmu sing arep bocah ijab kabul ku lho. Kok iso kok ora ada betul. Lah iya. Iku gampang urusane sing penting wis enak sik. Apa lo iso wingi kok. Sawangi apal kuwi kok. Wes ono ayo. Doakan kowe ya teman-teman pokoknya beri semangat Kipin. Coba syuting ya. Lor, untuk Pagi pagi hari hari ini ini saya berdoa untuk Mas Kipin semoga cepat dapat jodoh. Amin. Ya tolong Lur, tungane ya. Amin Mas monggo dina Kipin, Jumat iki. Muga-muga pencang itu jodoh. Amin. Sing gemati, ya Amin. ora wayu sing penting ngerti karo keadaan Mas Kipin karo keluargane. Amin. Wes dulur, tungane Tutup. Lur. Pin. Wes, ngono. Ojo udah tutut. udah coba aja udut ke kosong. Di kapal dia belajar. Jangan ditutup. Dah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Tungane